contohnya lawan miring-miring. Narik kayak ungu. Parat ngawi. Botol-botol diserok lu, guys. Botol, guys. Cuman ono ada masuk nonton nah mangkane jari sunan nih kan nabi nek ngecapi ku ning Slawi nek kurang suwe selepen karo iku karo blender foto koro. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam blusuan aye. Oke guys, seperti biasanya kita mau bolang blusuan lagi, mau cari ikan buat lauk liwetan, guys. Nah ini guys, kita bersama tim ACM Sidoarjo, ada Bang Udin, nah, ini ada Bang Aji, guys. Aye. Personil lama ini, guys. Aye. Ikutan bolang. Ikut bolang, guys. Satunya lagi Bang Dudung. Nah. Oke guys, gimana keseruannya? Tetap ikutin terus channel ini. Lusuan. Aye. Des, wih, ayo guys, lu, mareknya, jaluk gambar, hei, wak opo iku guys, wih, wak wadra, grepe mini guys, sampai putihan, wah, ini, serok guys, hari baik ini guys, mudah-mudahan hasil banyak. Nah, ini kali ini kita bawa anco ukuran 2x2 meter guys. Beda seperti biasanya, karena kita mau cari ikan kecil-kecil, ikan putihan atau cakung, kita mau olah liwetan guys. Wah iku guys, arek guys, iya wis sak watu-watu e gak apa-apa wis, pelaris guys. Tarian pertama hasilnya cukup memuaskan. Oke, landingkan lagi yang kedua guys. Aye Halup. Arek menculit. Halup. Oke, guys. Rek. Enggak guys. Kayak dawet, guys. Enten golek sing ngene, guys, awak dhewe. Jaring ukuran 2x2. Lubange iki lubang piro sak mene iki, guys? Ya wis, lubang paling cilik lah jenenge waring, guys. Wah, tukang serok. Pon, kualahan nih. Serok, Pak. Ah, ya kentrok-kentroken, guys. Guys. Oke. Diancono gayung ah. Mbok. Dilano gayung kakek merah iki lho. Tulis iki. Tak inceng ya, guys. Oleh sak piro iki, Mang? Rek pisan. Lho, guys, wis sak mene, guys. Wis ngenteni sak baskom. Marung langsung masak sego, guys. Istimewa, guys. Oke, lanjut, guys. Wes ngono ae cok nanti ngene oleh tak kandhani ojo lali subscribe sik. Nggih, lanjut. Menculit-menculit guys. Lu. Koyok dawet guys areke. Tak angkate guys. Lho guys, lho koyok dawet. Iku serok apa bolongane gede-gede nyerek iwak cilik iku apa ceritane? Oleh watu. Iya, masuk. Ini kan titik gak mau tolong ah. Tulungen, sak keneke wis. Sak nang oleh sak baskom. Loh, ucul maneh areke, guys. Nah, bolong ae iku ceroke samping. Gak mas. Setahe bolong. Oh, iwake sing mangkring minggir. Iwak watu. Hasilnya lumayan, guys. Halo, lolos arek-arek. Halo, guys.
banyak sekali, guys. Lumayan ya. Di senter dicoba, di senter ya oleh, guys. Padang nih, guys. Gak kena. Wah, ya. Ayo rek. Sik tak jukno piring. Eh. Tak jukno piring, rek. Ambek langsung iso ditinggal ladang nih, guys. Wah, kayak gue, guys. Tak angkat sik. Hup. Wis. Nah, wis. Pak watune mau, Ji. Diwak watune. Iku sing gare bangen, Ji. Niki, guys. Lumayan, guys, oleh ini. Sak piro banget, Ji? Hasilnya? Niki, Bang. Loh, guys. Wah, wis. Kena gawe lawu, guys. Liwetan. Tak tinggal adang sik, guys. Oke, guys. Langsung arek e. Aduh. Alot. Oke, guys. Aduh, tak kenceng nih kameranya. Lup. Langsung, guys. Tinggal ladang sih. Airnya kita masukkan, guys. Alah. Oke, gasnya masukkan, guys. Lup. Guys. Oke. Dintai nih, guys. Sambil langsung golek iwak mana, guys. Lanjut. Nah, guys. Tinggal dulu hasilnya sih, guys. Nah, gitu, guys, hasilnya. Cik kait, guys, soalnya sak menit. Loh. Kurangnya menculit. Kurangnya loh. Kurangnya menculit. Weh, oleh apa, Rek? Pokota. Nong semangat di toto kak kan nek ternyata oleh sak pira bang cik ini bang ibu aku kadangnya ngantuk ke lo dongkelan lo guys tuh pula gini rek oke guys mbok 10 menit wis oleh kate sak baskom guys menerima pesanan ikan putean ready. Ini dadi wak teri lho, guys. Ojo salah paham, dadi wak teri iki. Yo enak. Yo, yo enakan iki, guys. Ora umbas. Tapi wak teri yo enak wong gade teri tanggane. Gade tuku diteri tok e. Yo karek mplok tok. Gak enak piye? Mosok iya. Iyalah. Sing gak nomon, sing gak iki, sing. Jari-jari ikhlas akan kayak nasi. Ikhlas. Tulit menculit, guys, lho, guys. Mene-mene, guys. Ya wis, guys. Ing. Kakean turu, urip turu. Wis. Diketno ae. Alhamdulillah. Tarik, Ci. Cek oleh iku, Ci. Wis. Oh, cek oleh. Nih, guys. Wah. Ini patah, guys. Anjonya. Patah, guys. Pring. Karena kita pakai waring lubang sangat kecil, guys. Terlalu kecil lubangnya. Terlalu. Ya wis guys, ngono ae. Iki tak dandanane sik, ojo nanti-nanti tetep nang channel kene ae. Engko nek oleh tak kandhani ojo lali subscribe sik, oke. Lanjut. Bapak guys. Dadak guys, bringe puklek. Mau gak mau. Gurung cukup iwake gawe liwetan guys, wis puklek. Wis sopak ala kadarnya, sesuk diganti senjata mana guys. Ganti pring baru. Yo, mudah-mudahan cek kuat guys. Iso sampai oleh akeh kena diolah langsung wae guys. Kita pasang lagi. Oh, itu loh, Cak. Sing arep puklek ku pipo iki, Cak. Sawangane kurang mendelok. Oke, kita terjunkan lagi, guys. Ya apa sih, Cak? Oh, malah emah. Lho, ya apa sih, Cak, sampean niku, Cak? Ninu. Iku nang kono guys, mbok awenak ngopi karo smoking on the water. On the water. Ngene iki mikir guys, bahagiano anak karo bojo. Untuk curhat wonge guys. Bukan tentang menikmati kehidupan ngopi karo rokokan iki guys. Mikir. Tarik sih. Kuat tegak, tes. Loh ya dites kabeh-kabeh perlu tes-tesan guys. Loh. Awas narik. Awas cocok tarik.
patah. Lolos areknya lo langsung. Ihi lo oleh geri. Lo pelaris guys, hasil lagi guys. Urangi guys, ditolong guys. Yo oke. Okay. Alhamdulillah lumayan. Oleh geri baby guys. Hasil sementara babak pertama lo. Babak pertama guys. Bintang ini dilungkas 10 menit wis oleh sak munu, nah setengah jam oleh sak biade, guys. Tarik mana, guys? Harusnya bawang ter, guys, sambil miring-miring ancuy, guys. Lho, guys. Wis mari puklek. Kalau guys, oleh, guys. Oleh iwak kecil-kecil. Ancen sing digolek iwak cilik, guys. Oh, bingung aku nyeroke, guys. Deloke. Mayun, lanjut nih, guys. Nah, guys. Ronde kedua, ya kurang aja sih, tapi lumayan. Ronde kedua, lo, guys. Guys. Anu, ya. Api, guys, sih, wah, guys. Angkatan dong, jiti ya dong, mau saya iwak jiti guys, lo guys, bu iwak jiti bu, opong, iwak opong ini guys, senengnya guys, opa ombo, ombo iyo api eh, lumayan hasilnya wes sak ini guys, tak tulungi guys, sana guys, tulung kas guys, tak pas kom bisa guys, iwak jiti ya diamankan, di mang, diselamatkan guys, kan hias, le. Masukkan botol. Oh, ini arek, Bang. Lho, guys. Lho, guys. Padangan. Lho, iki lho areke. Tak tambahi dung. Kutik. Tak tambahi dung. Lumayan oleh iwak hias. Tak tambahi dung. Engkon narik lagi, guys. Mbok ancone lon miring-miring. Sing narik koyo ngono. Penuh perasaan mesti cuklek. Soale mari cuklek, guys. Lup. Oleh tagak. Wah, oleh tawite, guys. Lumayan, guys. Sedikit demi sedikit lama-lama jadi bukit botol-botol diserok lho guys mbok botol guys pacarmu enggak merek tak serok kata-kata nih guys. Kayaknya muncul kafe bisa guys, asli guys muncul kafe guys, oh guys, lo, suratnya enggak, lo, mulai iwak watu, ikut diolah bumbu kuning enak iwak watu gimana? Serem kita pengalaman. Tak banyu-banyu ya nyerok banyu ya dirinya kembang tangan itu wah ini ngono iso nah landingkan lagi sama gedong enggak lolos sih kemang tarik dong ya wani don lalu parek nyawi asli nomake lo belayu metu kabe lo lumayan guys sak tarikan sak mini-mini guys lho. Ini langsung goreng sak watu-watu iki lho guys. Hanyos sih. Serok ge cok, emang kan kok enggak enak. Watu leter. Watu leter. Lho guys, umpane iki lho guys. Umpan iki sing garai iki. Iki umpane. Ya iki umpane sing garai olehan. Ngerti apa iku, Mang? Watu.
mau pemanis sing iki. Lho. Mbok iku yo ngecak gelut. Ya temen, yo gak iso kenek iki wae. Hancur anjoe. Inceng guys, inceng guys. Sampai kailes rek iki wae. Lho, guys. Oh, wis wae, guys. Lumayan tambah komang. Wis. Cukup iki, guys. Gawe lawoe liwetan dina iki. Mau pakai gigi palsu ayo. Palsu. Guys, langsung ae, guys. Eksekusi. Loh, akeh, guys. Eksekusi. Kita liwetan masak-masak prepare ikannya, guys. Kawangane titik, guys. Ternyata sak wajan, wajan kubuk, guys. Loh, guys. Ini, guys. Kita masak sambal goreng ikan putian. Oke guys, langsung kita siapkan bumbunya. Seperti biasa, bawang merah, butir bawang putih guys. Loh, ya toh. Langsung cabe-cabean, ngojok lali cabe-cabean nih guys. Ini penting soalnya guys. Oke, ready. Tambahin laos. Oke, wes. Bumbuin mulai, guys. Kak ibu-ibu. Langsung eksekusi. Kita masukkan bumbunya. Oke. Lonjak-lonjak guys minyaknya. Oke guys. Ready. Iwaknya langsung landing. Iwaknya guys, landing. Mampu nih guys. Oh, ada areknya. Ayo. Kuplak guys. Guys, kami kok guys. Loh. Mewah guys. Loh. Langsung kita kasih bumbunya guys. Seperti biasanya kita siapkan bumbunya. Guys. Garam. Penyedap guys. Gulanya guys, kalau ini gak enak guys.
terasi guys, terasi. Oke, gara-gara no gurih kan ini ya guys, terasi nih, sambal goreng terasi, langsung ublek mana guys. Lanjut kecapnya guys, kita kasih kecapnya. Oke, kasih lagi guys. Oke, apa itu? Komen. Masuk ublek guys. Ublek mana guys? Mateng gitu. Lanjut guys, kita kasih bumbu. Bumbu rahasia ini guys. Bumbu rahasia. Enggak no enak ya ini guys. Ini separuh aja cukup. Loh guys, sponsor ini asli. Ya wis, ngono ae. Blek lagi guys. Ini bleke bleke wae lede guys. Loh guys, kate mateng. Ai. Oh, istimewa ini guys. Nah, sebentar deh dilungkas. Oke guys. Ready guys. Oh, istimewa ini guys. Wah, ambune sawek. Wes langsung eksekusi, guys. Wes jelas sop enak iki, guys. Ya, iki sing ya apa meli. Dibagi sing rata, kok kanca yo leg garing intip tok. Iya, iya, godhog gedang, godhog ketelo. Nah, terus. Gak ro terusan. Lho, alah. Emane. Iki pon nasi enak. Rasanya ono cabe-cabeane kok jelas pedes guys, ngawur mantap to. Masak sembarang kudu ono cabe-cabeane guys, dudu kimcil berarti dudu cabe-cabean rada pedes guys, hanya cabe-cabean iku luwe-luwe nek nyeladu tambah pedes titik nyelkit. Ya sing ngene iku cabe-cabean iso mbokke gosong iki tak pangani. Aja di gua, aja di gua. Akhir singgir noto. Lauknya, lauknya. Cukup urang itu kemarin kono. Guys, mbok istimewa, guys, guys. Nyo. Tanpa nono lah. Makan di kucing. Kalian ini saru kono kora. Implok dewe-dewe ya. Gak khawatir. Kalau sing apa tau? Wis mbuwarang aku iku. Ora iman. Nang kene gambe muni kir-kir-kir-kir. Ayo dicocok. Nek makani pete kae kancaku iki wis. Ayo dicocok. Wis. Nah. Oke. Kok sing kurang kan. Yo, guys. Oleh jatah. Kameramen oleh jatah, guys. Nang kene angel godhog guys, soalnya tadi yo wis. Piring seng. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, eksekusi guys. Ini jam malam. Sudah mulai lapar. Piye rasane? Piye rasane? Enak ya? Kayak mangan ono dome. Nek winganane mangan sego tulup, iki mangan sego dom. Alah. Mangan sih, guys. Iya, guys. Penting nikmat. Piye rasane, guys? Maknyus. Kadek kata, kan kata gak enak, guys, ini, guys. Mumpolang, guys. Enak sih ini. Enak, cuma cuman ono. Ada, nocok-nocok nah. Nak gusi. Dudung lo. Kok apa kon? Pakai koro. Noh, mangkane jari sunane kan Nabi nek ngecapi kuping selawe. Nek kurang suwe,
celepen karo iku. Karo blender. Dan sik lembut. Dadi karek nyucrup tok. Dari sini naik Kanjeng Nabi mangan nyocot ae kon. Kanjeng Nabi mangan yo gak nyocot ngono goblok. Lah ya apa mangan rere. Serangan iku lele, kok cek mulu. Gak apa-apa padha dang karo kucing. Mantap Pak Haji. Mantap. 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 Mantap, guys, guys. Wis ngene iki guys, wong tambak iku saanane ana iwak gede ya dimasak, iwak cilik ya dimasak. Yang penting rukunnya guys. Rukunnya dan kebersamaan. Kewanteng, sepatuan lo. Kasih nang mall lah. Kasih nang mall, malu boleh iwak lo. Boleh iwak tambol. Kata abang masuk nang mall ni. Ayo guys, ya opo ini personil situ guys. Mantap guys. Mantap guys. Ibu ora iwake. Cek akeh. Istimewa ya. Anjir lho. Guys. Ngalang-alangi persemanan ngene, guys. Oh, istimewa, guys, guys. Lah iki mang kerupuk nemu teko ndi? Mosok nang tambakno bakul kerupuk. Pinggir laut iki, guys. Kerupuk emang lu onlinean. Oh, dikirim yo. Pesen Gojek. Untuk. Sakno sing ngirim, Pak. Ini kok enggak apa tuh guys lo. Entah. Aku kayak sok ngetokno jurus ngene iki dong. Kayak ngetokno jurus nyisil-nyisil. Ya iku sisil ono, rine kuwa ono. Manis lho kucinge. Yo, wajar terus wak keriku. Wah, wis. Enggak guys. Enggak guys. Kucinge melok mangan. Areke sapa maneh wis rejekine deke. Oleh laos guys areke. Oke guys. Makan malam ebul. Bismillahirrahmanirrahim. Bagus, tapi mudah pada bang. Nok ngono iki. Aing mau. Mas. Diape udah. Mas, aku dulu. Enggak nyain. Ya wis, guys. Tak tutup ngasih mangane. Nek nah, pengin nyoba resepe ya wis ngono mangane resepe. Cok lali. Like, comment, share and subscribe, guys. Karena dengan dukungan kalian channel ini bisa semakin maju dan terus berkembang. Dan jangan lupa aktifkan lonceng notifikasinya guys, agar kalian tidak ketinggalan video-video terbaru dari kami guys. Oke, cukup sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam belusuan. Ayyee.